suwur dada pitana candran ingkang wonten kedaton kadileng-leng kembang gandane wangi amrik kongasur mesping durgandana rerenggan lan pepasiran kang manggon ing ngono jagat tanpa timbang nenggih kaya ing kaswargan sinten ingkang yasa taman kadileng-leng nenggih swarga Prabu Pandhu Dewanata anuruti pamothaipun ingkang garwa Dewi Madrim ketang kesiku kena pataning jawata nek nganti genep kaping 3 luput nadan kowe ratu setengah yai tak sendal mayang mapane dadi dasaring kawah candra dimuka ora mokal ora renggan pepasrene nang semake kang sanya lenggah ing kono atine ayem jenjem lan tentrem Diahayu Banawati gawane wong agung Astina Sang Kurupati saking pucuk rambut tekan jempol pepodo datanana cacade dedege mringin sungsang rikma memas ngembang bakung wireng janges grana ngrungih netra jahit lindri-lindri pengarasan diren sakjuring wang malang nyangkal putung wijangin raju kencana asta gandhewa gading racikane amucuk ori bangkean anawon kemit pupu amukang gasih kemiri kaya jinangga telapakane mungkal gerang ayuning ayu jagate ayu ditumplak-blak tanpa tanding tregel-tregel tur ora mitayani mung kuciwane pucuking rikma katingal abang nelake nadyan dadi wanita gelem sedeng merong lakune megos tepake nalika muda-mudane teksih kenya ora mokal den gonjak marang Raden Permadi ya Raden Arjuna yen jebondra katon mencorong yen besembut tambah patut dasar kalung usus apa sing diagem sarwa patut sarwa luwes nang semake kang samya prisa marak kepara ngasapa radi dalem enyok embang kang leladi unjukan daharan busana edi tur pirasa rinakit kanthi prayogi dereng ngantos sawetawis dangu geragapan arawuh Raden Gatotkaca Pringgondani sorote pandam sumulup amadangi jroning pasareyan anganane wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang Tyahayu manhenku
sumung kemeng guling sang kakung hang rerepa alon kaya ndawes apatake putrake wong gagah wong brengos Gatotkaca mancing kedaton ngestina nggir paran kanthi widodha nggir Gatotkaca inggih para ratu kali saking sambikala swanipun ingkang putra kula pun Gatotkaca ngaturaken pangabekti kula kunjuk ngandhaping pepodo banget panarimanipun wa pangestu Kutapanana ya nggih bocah bergas kula pundi dados cecimat Janur gunung nger antasing jeneng para jejering satriya tur piyayi kakung wani mancing kedaton mongko kedaton ki papaning para putri para wanita pingitan wigati apa nger tak keparengake matur piye menapa Ratu mboten badhe paring duka kula badhe munjuk ora nger ora matur Kang Prasaja ya nger inggih wale-wale menapa jawi kula ngaturaken sembah pangabekti mbok bilih sampun prisa ingkang putra badhe kawisuda dados ratu wonten Pringgondan iya aku entuk undangane nggih entuk undangane nggonmu bakal diwisuda dadi ratu ana Pringgondani aku milu seneng milu bunga dasar bocah nom seneng blusukan inggih nyuwun berkah lan pangestunipun Ratu Banawati tak pangestoni nggih tak pangestoni Rahayu Widodha kalih sambikala bisa keturutan kang ginayuh katekan kang sinedya ya nggih wong bergas wong bagus inggih kajawi mekaten wa senadyan sampun dipun sengkuyung para pepundhen Pandhawa para ulama para penlita jebul tesih kirang jangkep nggen kula dados ratu kurang genep kepiye nggih kurang genep apa tesih kirang setunggal ingkang saged nyeranani namung Ratu Banawati itu ben apa kurang sajene nggih nek kurang reruba sajene apa coba matura mengko pun wa kang bakal budidaya nadyan ado tak golekane aku milu bantu karo kowe nggih sajene apa pitukune apa sanes wujud sesaji bondo lan donya ingin saged nyeranani namung Ratu menapa Ratu kersa minangka srana ora kaputan seranane apa nggih seranane apa ih kula badhe matur ati pekewet ora dadi ngopo matur aja ngandhut wadi inggih medodhaipun para kasepuhan para pepundhen yen bilangan setunggal nunggu ganjil iya kedahipun kedah jangkep wonten setunggal wonten kalih tegese iki piye tumper cinawetan upaminipun kula Satya dereng wonten embanipun kula kedah wonten ingkang ngembani kula dereng gadah garwa minangka Prameswari wa ratu kula kedah gadah garwa Prameswari minangka jejering ratu Pringgondani nek panjen kowe nggayu wanita miliya wanita ngendi mengko tak kinange jambe sore tak lamarke nggih tak lamarke pun wa sing sagung iring-iring kowe dadi nganten lan kowe nganti dadi ratu Pringgondani matura yen mercupada ora ana nadyan kayangan tak unggah widodari aku sagung lamar nggih nadyan widodari sanes widodari nanging titah madya padha Ratu ing saged pinangkane njur maksude apa nggih maksude dawing Gusti ingkang kula tampi bisa kelakon dadi Ratu Mukti Wibawa Baudenda ing saklawase nang Gatotkaca nek kowe iso garwa Banawati krana mekaten nadyan kula saru lepat nyuwun pangapunten Ratu kersa ngersa kula boyong dados garwanipun kang putra kula Gatotkaca monggo kula gandeng asta panjenengan etobil aja sembrono nggih aja sembrono atasing bocah kok tranyaan karo wong tuwa saru nggih tembung saru ingkang mengkono mbok menawa kurang titih nggon mrungokake kurang bener nggon menampa wejangane Bapak Guru lan Rama Kiai sapa sing dawuh ngono guru sapa sing ngatur ngono nggih nggih mboten perlu kula uculi rembag menika cetanipun yen Gatotkaca ora iso garwa Banawati kula mboten lampah dados ratu wonten Pringgondani
pramila kersa mboten kersa Ratu kula boyong kedah ngladosi dhateng Kang putra kula Gatotkaca. Aja Nger, aja. Golek praman pirang-pirang. Golek rondo ya akeh. Atase aku wis minengku dening kakung jenenge ngogak-ogak turu sijo Nger. Kowe ngganggu marang katentremaning wong kang bebrayan kuwi kurang becik. Mboten Ratu. Kersa mboten kersa monggo kula boyong. Duh, Nger, karepmu kok kaya iki kepiye to, Nger? Aku wong tuamu to aku wis sepuh, wis kagungan natmaja. Lesmana mandra kumarapa dene Lesmana mati ra ya ora apik to, Nger. Ora apik. Mboten. Kersa kula boyong, mboten kersa kula pondhok. Sapa wong duwe bojo jelonggrong yen pinangku palang gulunge dadi kembang tak sumbengake. Monggo Ratu kula pondhok. Bedane apa Gatotkaca kalian Paman Janaka? Siwa Ratu gelem ngladeni Paman Janaka kok sing nom ditolak ditampik. Kersa kula boyong mboten kersa kula gandeng tangan. Aja Nger, kok kaya bocah edan kaya bocah kerancingan setan. Aku wis eling Nger kowe lali aku emot. Aja Nger, mundak saru yen dilulu ora prayoga. Mboten. Krobiyuk kabotan pinjung. Badhe belajar wonten kedaton tentu kula jangkah kenging. Tak pon aja Nger Gatotkaca Nger iki. Lae piye iki? Piye Kang Mbok piye iki? Kok dening Kang Sinuwun Putri kok digonjak karo Gatotkaca. Ujarku mbok kari gelem ora wis beres. Tekade kene iki wong tuwa ora apa-apa waton ana tutupe. Oh wong tuwa apa ngono? Ya ora apa-apa wong tekade ora keleng, ora ana wong roh ngono. Iki dioyak-oyak mlayu mulon. Aduh kok nek tekan songot kepiye iki mlayu aduh kesasar iki mengko. Ger. Mbok kowe mikir Gatotkaca anakku lanang. Kowe mikir aku wis tuwa Ger. Kowe isih jejaka isih nom. Ora dadi ngopo mula milih sing nom ayo. Kowe milih praman kok tak ora peduli. Tak pondhok ora ana sapa. Aduh piye to Ger? Gusti punten kula semua. Garwane para kakang wong ayu Banewati mlayu kringete gembrobyos napase kergusan. Kenang apa? Matur. Aduh ya le kenging menapa? Atase wanita garwane ratu kok mlayu-mlayu wanci yah mene. Iya. Aduh gelungane nganti udar ngono madul-madul iki piye? Lenggah sing prayoga. Kula nyuwun pangapunten Sinun, nyuwun pangapunten. Iya. Ampun paring duka. Ora.
Kula wonten kedaton ingkang larenya wonten tamu ingkang sowan. Sapa? Ingkang putra pun Gatotkaca. Gatotkaca sowan. Inggih. Nyuwun pangestu lan nyuwun dipun jumeneng anggenipun badhe wisudan dados ratu. Ya wis apik, becik. Apik nek ngoten njaluk pangestu karo wong tuwa niku bener. Nanging dangu-dangu Gatotkaca matur isane mukti wibawa mbau denda kudu kagungan garwa. Iya. Kula sagah sabiyantu badhe nglamaraken jebul Gatotkaca sembrono. Ing badhe dipun pundhut garwa kula sinuwun kula badhe pun pek bojo Gatotkaca. Kowe arep pek Gatotkaca? Inggih sinuwun. Lah kowe gelem apa ora? Kula mboten purun. Yeng. Cah nom isih Jaka kok malah karo wong wis tuwa kagungan putra iki piye? Oh lah dadi sampean nggih mboten purun. Kula mboten purun bapa penembang. Syukur tegese dadi wong wedok penunggu tuntunan, penunggu contoh. Karama wedok niku kencenge teng jarik, arep ayu kaya ngapa ngejarik nganti ujul ya wis. Napa? Madul wis madul. Wusana piye? Kula dipun wayak dipun potho-potho kaliyan Gatotkaca. Nyamping kula dipun geret, dipun ceneng-ceneng nganti sabuke ucul. Iya, tujune rangkepan. Nek ora rangkepan gek dadi apa? Saiki Gatotkaca ngoyak dhateng kula nyuwun senjata pitulung. Paman Duna Kula nggih. dos pundi? Niku jenenge bocah kurang ajar. Arep didadekke ratu kok malah nyembranani garwa penjringan. Tata lair gonjak Banawati gedene njajah negara Ngastina disengguni kula. Kurawa mlebu ketaton Gatotkaca cekel dadung gampang rantai. Bocah parah. Gatotkaca kandhet jajawi langit yang tandanganing gegono miber pindha Garuda mancal pundak muntir jangga bergas kok dadi maling calon ratu kok dadi maling putri kurang ajar kowe Gatotkaca. Ora panggil kuwi Bambang Swatama putra Penembang Duna. Yuk. Apa jagate segodhong kelor? Apa ora ana liyane wong wedok liyane Banawati? Karo dene kowe bocah nom kok milih sing tuwa ki piye? Bocah nom kok milih sing tuwa karepmu piye? Ora dadi ngopo seneng padha seneng. Aku seneng. Ning kono ora gelem tak telateni. Oh lah kurang ajar. Golek perawan papat kowe entuk gawe sing tak pilih Banawati. Kae karo Ratu Ngastina bisa mboyong Dewi Banawati iso nglangkai bangkene Bambang Swatama. Jleh urip ning jagat untali dadung dadi bandan.
tugel kulum udus mati kurang ajar. Aku koco udus waduh kadangmu padha waranten becik besok amendemo bare sayo saranta wong Dwarawati tinumpesan waing Pandhawa Gatotkaca ngimpi ala kowe arep dadi ratu kok nggonjak garwane Purwa mestina nek dadi wong edan keranjingan belis mangsa lakon Siwa Dayudana tak dadani aku seneng karo Siwa Ratu Banawati ndak jaluk lega rilane ora kena prawani rondo randane ya triwa bocah mendem kurang ajar sedumuk bathuk senyari bumi totoane pati nek iso nglangkai bangkene Dayudana ndak ladeni pupuh nggodo ajur ndasmu Dayudana ngembat gada denundra dipun pupuh gada dawah kang teka durung nganti tangi antem gada dawah kalenggak dian Gatotkaca sang Mindhawana sorak mbata rubuh awak Kurawa kaya mbedahna kendangan kuping awak Gatotkaca dadi maling Gatotkaca maling danguning dangu Gatotkaca bawane dudu sejati ning rupa dukaya sinipi merenges untune modot siwe sak gedang ambon
Lena pangindhane Duryudana dipun gigit siunge Gatotkaca sang Pinawar dawah kalenggak. Ayo aja kae. Waduh, mati aku. Waduh. Aduh. Aduh. Wah. Ayo Duryudana. Ketrajang siungkung gregeliku tiba adus ketih. Arep mlayu kowe mlayu. Ngungsi kayangan dewa aku ora wedi. Njaluk tulung karo Pandhawa Werkudara Janaka. Kerubuten kaya wong njolampiaken kaya menjangan mati. Iki Gatotkaca tutura karo Werkudara Janaka aku ora wedi. Astaga mena pregantil buntut wis disengguni. Kula Kakang Penemban Durna. Sedumuk bathuk senyari bumi dicenggring anake diledhek bojone digrijak papane. Totone pati ora maido karo Angger Duryudana. Nggih padha tepak awak niku. Nggih. Pripun, Nger? Bapa Penemban Durna kula kewirangan. Nggih. Kula nyandak Gadawaja kula amper Gada dawah. Tangi kula antem tiba malih marambah-rambah berangkangan. Nek ngoten bisa menang sampeyan. Saged menang. Syukur. Untali dadung dirantai mawon. Dereng ngantos kula rantai kula tunggu dheweke brangkang. Lah kok ngerti-ngerti gereng-gero. Ngisih siungipun sekedhang emas. Kula dipun cokot kalian Gatotkaca dawah kula dipun getak. Lho, Gatotkaca bisa ngetak iso nyokot. Saged nyokot. Aduh pripun, Dik? Gatotkaca kok nyokot niku pripun? Karang perange wong nom beda kali wong tuwa. Pripun? Nek wong nom niku nganggo cokot-cokotan kecup-kecupan ngoten. Nganti abang nggon gulu. Nek wong tuwa apa perlune nek mboramu terus gedebak nganti kelalen ora subuhan. Iki sing perang apane iki? Alah. Lajeng pripun? Mau malah Gatotkaca sumbar. Sumbar pripun? Nek Duryudana ora trima arep ngungsi kayangan dewa aku ora wedi. Njaluk tulung karo Werkudara karo Janaka aku ora gila ampiaken kaya wong ya krubuten kaya menjangan mati. Lho. Niku nantang Werkudara nantang Janaka. Nggih. Monggo niku bapakne kowe lah bocah kepingin mati bocah keranjingan. Prayoginipun le perang kandel semanten mawon pun rai hop mandek ampun diterus-teruske wong tuwa kok perang terus mesake le kesel. Lajeng saniki bidal teng pringgondane mawon goleki Werkudara kalih Janaka mangke tak omongane apa niku murid kula mesti manut
Lajeng nyuwun tulung Janaka Werkudara akan naleni Gatotkaca. monggo mlajar. Belajar, Nger. Lega atiku. Kowe mlayu kalah karo aku, tutur karo Pandhawa. Njaluk tulung karo Janaka Werkudara. Kelakon mati dening tanganing Werkudara. Nabok milih tangan calon dadi ratu Pringgondani. Kayon-kayon katiuping angin sumyah karengyaning raras sami rono awur kelawan riris lumrang gandaning puspita sandrik jawara ambrengengen lir swaraming madu bronto ana tangis
cati saking negari Ngastina Sang Prabu Kuropati miwah Panembahan Durna sumawana Rekyan Pati Sengkuni. Arsa rawuh wonten negari Ngamarta paring prisa lamun calon ratu tumindak sedheng laku nyeleweng Dian Gatotkaca wis kaseksen para Kurawa. Cinarita Sang Pindawarna Raden Gatotkaca anggeblas ngambang awang-awang kembul mendung. Jumlorot lakune kaya lintang alian nelake bisa kelakon aku nabok nyilih tangan patine Gatotkaca aku kang bakal jejer dadi ratu Pringgondani. Hardaning angkara murka ya kan peson temah nuwaken obahing jagat dadi gara-gara. Apa tandane gara-gara? Udan barat salemangsa banjir bandangan dateni. Sarapating jalempahku nyopating palengkung gluduk gumaluduk. Bawana sintru kaya bangun kasabut ing lebu. Godhong gogrok kembang sami alum mreksa pokah dawah kabar abah ing lemah. Kayu andong kayu puring rupi mangiwa lan manengen. Geger Madyapada munggah marang kayangan Suralaya. Jomplang bali Gondowaru. Pecah dampar asmara kaca kongah kangeh panjriting sapi gumarang. Jebol sumuning lembuhan tini menceng wot ogalagil kami nangka lumampah. Makantar-kantar genining kawah condro dimukun njaluk ingsi manungsa kang gedhe dosa kaluputane. Kumitir buntute Sang Nyanta Buka dadi lindhu sedina kaping 7 gonjang ganjing. Yayah Gundala Sasra Gundala gelap Sasra sewu. Siriping kanang gara-gara jemedhul ana bocah bajang sak kembaran. Sing siji nyekel bathok, saguh nawu segara asat ijen tanpa rowang. Ingkang sak juga nyekel sapu sadalanang sabuh nyaponi regeting jagat. Tidhem permanem jemedhul parpat pamonging jagat. Allah nerire niat langan nengkalan yan padang muncar. Tinoler kekonang sureng soro tetan padang kasoran pacaring punameng gegono
ngaturaken wilujeng dalu dhateng para kadang-kadang kaneman, para pemuda, langkung-langkung para kasepuhan, mbok bilih tesih wonten ingkang tesih jumeneng lenggah sinambi layah-layah. Monggo kali ngantuk-ngantuk mboten napa-napa sing melek tetugur sewengi kula sak kanca. Nggih ngeten iki Petrus saking Kilen beda kalih saking Wates, beda kalih saking Ayuja. Desa mawa cara, negara mawa tata. Nuwun sewu. Kula swamriki mboten jajah. Awit iki nggih akeh dalang. Dalang kaneman, dalang kasepuhan pirang-pirang sing do terkenal. Sing agek mekar kembange saking Wates. Bapak polisi, Bapak Rusmadi. Niku nggih enten ponakan kula piyambak Nak Wisnu Swarga putrane Mas Hadi Sukito. Dek kula mayang dhisik dhewe teng mriki bareng kalih glagah riyin. Bagane Mas Hadi Sukito ning kleres ditimbali tanggal 1 Suro. Dek riyin niku nggih enten. Dadi kula le mriki nuwun sewu ming dapur kebeneran Mas Swasana niku sak lifting sekolah kali kula teng Yuja. Teng Semea setunggal Gowongan Lertapsiun niku adi kelas kula dek jaman riyen kula rampunge tahun 95 panjenengane lali taune pinten rampung sekolah geger 65 meletus G30S akeh lowongan guru do kecekel leboke mbuhi pegawe do kecekel ning dek jaman riyen dadi guru kali wong macul ku bayare akeh wong macul mula dadi guru do mboten gelem kangkat nasibe guru bareng Pak Harto sing ngasta presiden niku rada seger saya tangkar tumangkar ganti presiden penjengane Pak Gus Dur niku saya legi malih kula timo mulih desa nyambut gawe teng seni budaya kok Mas Wasana kok lenggan ning Jakarta uripe penak kaya wong ngimpi rawuh tenggen kula. Golek sedulur, Mas. Heeh. Kanca sekolah biyen. Nggih, matur nuwun. Kula ditimbali kan mriki milu gotong royong, milu dadi keluarga paguyuban Gunung Lanang. Nggih kula dherekke. Ming bedane nek kadang-kadang paguyuban mriki do nyambut gawe dadi panitia. Saking Sindutan, kiwa tengen mriki, saking Tebih, saking Ayuja, milu temandang. Nek kula kon melek sewengi mancal keprak mripat menteleng cangkem dermimil nganti bubar biar esuk. Nggih tak turuti. Ning sangune Mas ming sethithik mboten napa-napa waten kono didum. Jane nggih ora ukuran ning rak saru nek kula matur wong mriki nggih nyuwun wilujeng kok nyuwun slamet. Nggih. Gandeng kadang kula Dimas Swasana Pinercaya dados sesepuh wonten Gunung Lanang mriki kula nderek ndedonga. Siji sing kanggonan wahyu ketrima pinaringana keturutan napa sing disados napa sing digayuh. Para sanak sederek kakung putri saking Tebih saking Caket, mbuh Jakarta, Pekalongan, Bandung, Ngayuja, Solo. Sing ndor nderek diriwateng mriki muga-muga katekan sediane kasembadan sing digayuh. Upama sing sakit enggal mari sing kenang mala Sukerta kalis ing bebaya apa sebabe kok diruwat ruwat niku saking tembung ruwet gandeng ana reruwet njaluk diruwat ruwat niku nek swargi kali pepundhen kula swargi Pak Timbul wonten werna 3 siji Murwakala loro Mala Sukerta sing angka 3 ruwat bumi lakone nggih beda-beda nek nganggo wayang nek Murwakala niku gedana gedene ontang-anting kembang sepasang uger-uger lawang Pandhawa lan sak piturute niku lakone Bathara Kala nek sing angka 2 niku Mala Sukerta dadi wong sebel puyeng wong mumet wong rekoso dadi bakul tuna mawon nyambut gawe ning sawah liyane do panen dipangan virus dipangan apa menthek apa bundes ora tau panen mongko nandur sapi ngunduhe pitik dadi rugi
Saweneh wonten gawe pasar bareng pasare wis dadi dinggone sok ana belise, ana gendirwone mayite metu. Nek suwargi Pak Timbul niku Mala Sukerta. Niku diruwat. Mula ampun kleru tampa sing angka 3 jenenge ruwat bumi. Ruwat bumi niku wong tani bubar panen. Adakane nek cara kulon wulan sura, nggen kula urut 1000 niku tlatah Kebumen do wayangan cacah lurah. Nek cara Purwaja Rejepan. Nek cara Ngayogya Majmukan saben wulan Mulud niku do wayangan. Desa mawa cara negara mawa tata panyuwunan. Niku mboten musyrik tumrap agama, dipilah agama kali seni. Awit pripun? Nek seni tanpa agama niku padha mawon jaran tanpa kendali, kebo sapi tanpa keluwan. Dadine kumpul kebo do bubrah ora genah. Duweni anak ning ora diaku. Kosok baline agama tanpa seni niku padha karo jangan tanpa uyah, rasane nggih cemplang. Ora ngalor ora ngidul. Dadi agama kali seni niku ora kena dipisahake, manunggal ning carane dhewe-dhewe. Tak rewangi dleming malah kanca-kanca do ngantuk kabeh. Mboten napa-napa, melek. Sing miwiti aku dipacutke Ibu Waranggana, mike diasta bareng-bareng sak kibote persiapan, kibote larase Slendra. Petis manis. Oh, titingane. Nah, titing. Petis manis. Kesleo. Wiyagane sing muni menggen kenong, kendange nuntun, liyane do keplok. Gender muni, siter, gambang muni, dadi nyemek-nyemek. Hitungan ketiga dimulai. 1, 2, 3.
kula suwun karo masyarakat Sindutan mriki kususe lan kiwa tengen langkung-langkung tlatah Kecamatan Temon ingkang wilayahe wewengkon Ketrajang calon pembangunan lapangan terbang tingkat internasional muga-muga sing telenggana arepa batine ganjel ning aja nganti memungsuhi karo negara mungsuhi karo pamarentah dirembuk sing becik sing apik bahasa sing mentereng solusine kepripun jalan keluare pripun bolah bundetan diuculi nek ling nguculi atine bingung pikirane peteng bolahe rantas pedhot ora iso ketemu malah pedhot kleru pejabat karo rakyat rakyat karo pejabat pejabat sing ngersake nggih bener awit niku dawuh saka negara masyarakat sing nuntut sing ora cocok nggih bener awit pinemune dhewe bener karo bener digoleki apike ampun digoleki klerune cocok nggih nggih cocok ampun kuwatir arepa nggo lapangan terbang gunung lanang ngriki mboten ketabrak mboten ketunjang ngendikane Dik Swasana arepa saben sura nggo wayangan nggih entuk mungkin biayane malah dibantu saking pelabuhan tingkat internasional mula ayo disengkuyung ngamrih apike lan becike kanca-kanca seniman cocok nggih nggih ora kudu wayangan awake dhewe wong mriki dalan nggih akeh ngoten malah kula sowan mriki nggih nggawa anak kula lanang saking Purworejo ning ora macak seragam awit ora komanan tekani randat niku nggih geliak-geliak teng Purworejo pun mlaku rada ngetan-ngetan rada lumayan titip mbok menawa nganti teko papan mriki slepek sanga mentaraman sing nyemek-nyemek wiyagane senggak kabeh monggo Bu ya yuk senggak sulunggono tili-tili teleh pitik mendol-mendol apa tegese ya mbuh iki tinggalan dalan tuwa dek jaman biyen nek gareng sebute ngene iki dadi beda karo pendhita beda karo ratu beda karo buta utawa jawata sebut ki mawa karep mongko ucap iki wujude donga ayo menungso ngucap sing apik-apik aja ngucap sing elek engko ndak numusi contone bojomu akeh meteng 5 sasi 7 sasi aja nganti ngucap ala engko ndak numusi bayu sing dikandhut neng guwa garwane ibu aja meneh ngucap ala weruh wong pengkrang weruh wong wuta aja aruh-aruh aja aruh apik temen kae bocah ngono kuwi luwe-luwe mateni kewan nyembelih pitik nyembelih kebo nek cara mbiyen yo ora entuk engko ndak bocahe tatu metu getihe dadi perkara ngono ning saiki akeh sing dong langgar nek wedi aja wani nek manyo aja wedi-wedi kuwi naluri tradisi sebabe apa wong wayangan kok nganggo sajen coba kok nganggo sajen ki panyuwunan kuwi ngresa jen kuwi sejen sing maringi Pak Swasana sing ngersa wong sejen yagane nek wis rampung lara dane disuwun ngono sesaji reruboki panyuwunan wayangan nganggo saji Selasa kliwon Jumat kliwon nganggo sajen urwatan nganggo sajen ki panyuwunan
Allah ki maha kuwasa nganggo cara apa ngerti nganggo cara Hindu, nganggo Katolik, cara Buddha, cara Islam kae ngerti kabeh. Contone eneng. Sing dadi maling donganing maling. Aku tak nyolong muga-muga sing entuk akeh, sing duwe turu. Aja nganti konangan. Suwijining dina kabul keturutan entuk akeh sing duwe turu. Aman. Nyolong sepisan kanggo 4 sasi nganggur ning omah. Sing dadi polisi nganggo dengane polisi, ya Allah kula tak goleki maling muga-muga ketemu malinge, ketemu barang buktine. Suwijining dina ya ketemu malinge, sak barang buktine. Dadi Allah ki maha adil, dongane maling ditampa, dongane polisi ya ditampa. Sing ora ditampa ki dongane wong njaluk nomor. Wong njaluk nomor. Seniman sing ora tau payu, yoga, sinden, penyanyi, ketoprak. Ya nganggo dongane dhewe. Sokon nek direwangi madang longan, turu longan tegese disuda lemangan, disuda kaneksone. Dina kelahirane diapit, jenjang 40 dina, 3 dina ning jenjang 40 ya dilakoni. Mosok ana laku kok ora ana gunane, mesti enten gunane. Wong Jawa aja kilang jawane. Mula sing temen le gondelan waton, dudu waton peturon, ning watone ngaurip. Nek wong tani ceklane sawah pacul karo arit nggawa keranjang. Sing kenceng le gandulan sawah, aja sawahe didol malah. Nggo tuku mobil diandongke, urung kulino tabrak der. Malah dadi panganan sopir. Sing dadi bakul cekelane timbangan ngitung tuna bathi. Bathi sethithik ditampani, nyendati ketepu sethithik dadi akeh. Lempung ditumbuk dadi gunung. Anane wilangan 9 wis saka wilangan 1 2 tekan 9. Sing dadi seniman yoga. Gending lawas disinau, gending anyar aja nganti lali, kabeh disinaoni. Mula kabeh sing kenceng le gondelan waton, sing dadi guru mulang murid, sing dadi kyai mulang santrine. Larase Slendra jamane kuna, Bengawan Solo. Sing ping pindho digarap dangdut.
klasik-klasik. Arep campur sari le ngarani ora ngerti terus aja meneh nembang. Ngarani malah buletan bingung dhewe. Oh iya. Bagane wong nom nek campur sari. Iki Bengawan Solo. Udakara taun 60 ki rada tenar. Saiki rada kalah karo lagu-lagu campur sari. Ning nek lagune jaman biyen, gandeng rewang prihatin ngeningke rasa. Nabet neng ati. Contone Sinom Parijata. Dandang gula, pucung, pangkur. Saiki cah sekolah do ora ngerti. Iya, Gong, cah sekolah do ora ngerti tembang Jawa. Lek arep ngerti kepiye, Truk? Gurune nembang Jawa ora iso, Truk. Ora iso nembang pangkur, dandang gula, macapan nek do ngono lombang goleki dalang, goleki wiyaga, goleki sinden kon marahi, Truk. Nah, ning ora ana pendidikan SMKI. Sekolah Menengah Kerawitan ngono. Ning ya ana sing tamatan SMKI. Ming kepiye lah. Ya ana. Karang nek sekolah kesirangku sing penting asal sregep mlebu lulus. Lulus. Ning ya kuwi adate angger wong sing lenah bose bodho ki malah betah melek. Malah betah melek. Prihatin ngeningke temenan. Contone putuku Sarwana. Wah jan ngeningke temenan. Nek wis pinter malah telaten le ngantuk. Masa golek ana wiyaga anggar sing ngantuk nek wis pinter-pinter nek sing bodho mripate wutuh. Oh ya. Apik tenan. Tekamu kok gare gong kesasar. Kok kesasar. Ngetan nganti 2 kilo punjul truk lemenggo golek bingung aku. Rak wis taun dene ning rak mbiyen penggokane ora ngene iki. Dalane diambani dadi bingung le goleki. Nah sidane mandeg takon karo wong, "Oh, mun kebablasan 2 kilo niku sisih mriku." Balik meneh truk. Balik meneh. Ya. Matur nuwun bisa kumpul ning Gunung Lanang kene. Ngregengaken para kadang-kadang paguyuban Gunung Lanang lan masyarakat Sindutan kiwa tengen sing padha betah wungon. Tau ditimbali liyane kene, Truk? Tau ning Kulon Kali kono. Rong manggung ditimbali biasa sepuh kabeh njalui lakon ya aneh. Nek njalui lakon kula nyuwun lampahan Bisma Merguru kalih Rama Bargawa. Wah, jan. Golek sapa? Golek Pak Sosro. Wah. Sing gurung nembang Bagong. Kenembang Gong. Slendra kena pelok kena. Monoton slendra apa pelok? Sak karepmu. Monoton slendra. Kaya Petruk karo Gareng sing miwiti aku mengko sing neruske sinden. Sing disiki kowe. Tembang jaman kuno. Tintingane aja nganti kliru. Kidang talon mangan kacang talon mil kacang mil kacang mil sikit mangan lembah maneh talon mangan kacang talon mil kacang mil kacang mil sikit mangan lembah. tembang biyen iki. Alah, wis apal. Saking ngapale bocah-bocah do lali. Digenti ora kidang. Nganggo apa? Tikus. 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 Clurut duwe anak clurut pakne clurut mbakne clurut wong sak omah Meneh. clurut tikus clurut duwe anak clurut pakne clurut mbakne clurut wong sak omah clurut Oh, wong sak omah do celurat-celurut kabeh. Anake tikus jenenge celurut. Ya meneh. Iki kidang yo meneh. Saiki ora nganggo kewan ning nganggo
tempat usaha. Tempat usaha upamane nganggo kenci karo bedor. Kok kenci karo bedor nggo judi? Lho ning iso dadi tembang, Truk. Aja ngitung judine. Ngitung judine kunangan polisi 6 sasi mlebu sel kowe. Kenci karo bedor. Kenci Bedor tengah bedor bedor kucing bedor keplak bedor gunung bedor batik bedor kanci bedor tengah bedor bedor kucing bedor keplak bedor gunung bedor batik bedor jam kisut Wah, hafal temen sindene ngerti karo kasut apa barang. Ya wong karang tembang ku ya werna-werna ya, Truk. Kuwi reng mula aja maido. Seni iki berkembang, seni kuwi hidup. Aning nek trimo dadi seni, aja mikir repot-repot ngragati bocah sekolah. Tamat SMA nganggur, ora entuk gawean. SMK dadi pengangguran. Ngopo dadi wiyaga? Wiyaga ki bayare pira? Weh, pengendang ki 800.000 sewengi. Nggonmu, nggone mantep. Nggonku kon adol sawah kok. Nggonku gelem ya 40 ora ya 40. Pengendang sewengi. Weh. Lah nek sing gender iki sing nabuh mburi dalang iki, iki nek sewengi 200.000. 200.000. Nek nggone Rusmadi, nek nggonmu pira? 30. Wah. Upama wong wedok dadi pesinden. Dadi pesinden iso lelo-lelo wae wis entuk sewengi 60.000. Sewengi. Coba sewengi lelo-lelo ping 1 juta. Pira bayarane? Lah nyenengke nek ngono kuwi. Sesuk anakku tamat SMA tak kon dadi wiyaga. Anakku ya men dadi wiyaga. Ning ya ora nganggo pendaftaran syaratnya 1 betah melek. Loro nganggo ageman sing seragam. Agemane sing seragam. Sila. Lha seneng dadi wiyaga piye? Teko. Seragam wis dikeki kon nganggo. Unjukan teh manis. Daharan mongko komplit lawuhe. Wah, jan wis anu cateringan seneng banget. Bengi kopi diparingi, pacitan diparingi, turah dibutel coba. Wih dadi wiyaga. Wah. Sesuk anakku dadekke wiyaga. Anakku dadekke wiyaga. Ning wiyaga apa? Pengarep dadi pengendang. Tak dadekke tukang kendang. Tukang kendang ini ora tahan jiwane ngeplak kendang keseron mutah getih cepet le mati omongi. Walah malah bahaya iki ngene iki. Saiki mumpung ketemu karo awake dhewe. Ora kedan sengit ngendang nembang joget. Wit mau monoton slendro saiki genti pelok. Genti pelok terus. Pelok barang apa pelok gem? Nek ana keparenge dibawani dandang gula pelok barang, nek ora ya asmara dana. Tibane langgam dadi ati, sing kedua digarap kendangane jaipong. Langgam dadi ati. Iki ujiane sinden rada medhit suarane iki. Sesuk takon wayang awan.
Dados hati-hati. Yuk, caipok. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
nggon saiki werna-werna ya. Ya karang anut ilining jaman. Seni sing hidup ya ngene iki terus Digarap nyandut iso digarap jai.